di cilek di lingga e nanti le eh nanti tala iya pak nggak ngamut ya iya pak nopo kau ngamu nanti kang kang aku paling jenama telepon kon rene jal paya ngomong iki kon telepon rene no cepet no kon rene iki berarti kan iya di telepon sik iya tak telepon sik jal saiki ngene pak iya coba telepon aku le halo kan ya ya ini nganu pae wis balik ke rumah sakit iki kon rene pae re pae pengen ngomong ya saiki ya wes darine saiki enteni pae iki ya wes waalaikumsalam piye le kangen sore rene ora so paham ae tak telepon ngomong pae rene saiki no ya mas takon saiki paling dilongkas teko enteni sih pak iya makan sapi kok ditelepon kon rene iki. Ana pentingan iki. Ngene iki juga kene lenggah dadulan lho. Nang iki ada kene. Sae kok piye? Pi Pak wis mari awake. Ya wis mending iki wis untuk mari iki le. Ya wis nek wis mari iki anake do ayem. Mau nopo kon rene iki? Mata kumpulno kita ana keperluan. Wis padha omah-omah, wis padha duwe anak. Nggih. Iya, ana welingan saka mbokmu. Welingan apa, Pak? Ya, yo duwene pae bapa kae iki ana tulisane aku karo mbokmu. Ning nak tulisane ngono. Bagiane aja do tukaran. Bagian salah kae bagi tul kono, Pak. Yo mbopo te sing duwene pae. Ki ana pisan pae wis ra iso maca. Iya iya. Wacan di musik. Iya wacan ya wacan ya. Wacan. Iya. Nek yo isine yo kuwi nek aja do tukaran mbok piye bagiane duwene pae yo ninggal yo mung kuwi tok. Iya iya. Wacan apa isine iku? Yo wis tak waca. Apa pekangane ben dungu diwaca sing banter ben pae barang. Ben maca dhewe wae. Pae ben dungu barang kok. Bagianmu itu kan? Yo bagianku ndi? Sawah seprapat gulon kae. Ya ya ya. Karo karasan buri-buri. Karasan buri mah ya. Ya ya ya. Nek aku omah iki sak karasane karo ane dedahetan kuwi. Wis kuwi tok. Dedahetan kuwi. Kuwi ra sebau kuwi ya. Ya, wis bau, Pak. Kuwi sebau dikene. Adikku kabeh, Pak. Ya piye lek kene ya kuwi. Sing aku yo mbokmu, sale sing ngrumati pake. Ya lek adikku untuk sebaru aku lek guru untuk seprapat tok. Kuwi yo wis keputusane pake karo mbokmu dhisik. Kuwi awakmu wis tak pinterno, sekolah dhuwur. Adimu kuwi lho rata sekolah no. Awakmu wis yo wis mapan, yo wis sugih. Tapi gak adil ku pahane ngono Pak. Masa adine entuk sebau karane gur entuk seprapat. Ya wis tak ngomongno to. Pira-pira aja tukaran, wis welinge Pak mbokmu. Yo manut mbokmu, mbokmu ki ora ono. Oh ya wis ya wis. Ya wis ya wis lah, gak apa-apa aku tak entuk sing sithik lah karane tak kalah aku. Yo jam piro le? Jam 4. Jam 4. Cuma di awan udah nih bubi bro. Wes so banyak sore ya, banyak bebas sih pak, pengen ngubi bebas. Ya mana deh coba, duduk di bade. Untung pak. Halo pak. Rolo Roman. Untung si tenanan itu pak Mugo. Iya mas.
berarti yang dulu ya Pak, aku rasa gak patut. Kenapa? Ini leh, aku tak ngomong leh, ini yang ini leh. Ini aku mau pengen ngomong sama Bi, sama Pak Erik bagi warisan dari Jumroto gitu. Iki ya sebelah sehat kok Pak Erik kan. Iki tulisannya ya kok Pak Erik karung buah E. Neng apa sih? Karena mau cokno, wis tak mau cokno bagiannya ya siki. Neng, neng aku juga mau gimana? Aku untuk seperempat, gue untuk sebau. Neng kilo kan tulisannya kan ada persoalnya kilo. Yo neng wes boleh gak langgengas tulisan. Lah iki welinge pake karo mbok e sing wis ra ono masa ya ape di gak manut kae ora ape to Kang. Aku wit biyen kerja duit tak kirimno pake, duit tak kirimno pake yo rabi kuwe barang iki kae yo kangamu sing dandani rek. Tangane gruntuk seprapat tok karo dadah mburimah sauplek kuwi. Lah yo kue lungong dek duwe kirimno kunabano pae dah aku lo nama ngeritno sapi gue ngupeni pae mana itu dol dijolo Juliana ya taruh mati karung gue mati pae nama ini tak dulu tulisannya sih Zal mau pok bener terang kurang gimana yus kui awai pae mau tulisannya yus kui tak apa-apa gak terima aku nanya nengi carane pak Pak E guys adil karo anak-anak E. Wes mau gak terima aku? Gak terima di training gue sih soalnya petuk di dalam gak tegak kok itu. Gak terima aku. Dari sebelahnya. Kangane untuk seberapa tadi ini untuk sebau. Mau gak terima? Di training ono gue kena di dalam tak tegak nengi dulu kono. Balik sih aku. Di penentikan kan. Eh Bali ya aku ra terima. Ya iki lho Kang gede lo sik diselesai. Ah iya tulisan gue aku dan ke Bali. Ditarano gue nek di dalan kepethuk. Gue tak bersih. Dijak rembukan kok malah Bali to Kang banget temen cuma yus warisane pae sama yo iki kok malah milih sing bagianku padahal yo pae wis sapa enenge. Ya wis pinen di Kang rek. Kayak ngono aku yus ngopo ini Pak E yus awet cilik kok aku gede yo sawur Pak E sauma banget temen to kan Adi kayak warisan yang akan gini gak terima aku wong tua bagi warisan radil blas uang gilang untuk seperapat ini maksudnya ada ngajak bulu aku ke dalam angkono aku ngajak bulu mah ya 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 apa kah? Enggak, gua mau bar kemarin kan ini enak ada di nopo nopo nanti bar babas bareng kok aku raya nama kalau babar ada belum gue segala ngatain aku cungu apa? Ini kan lor-loranan iya lah orangnya adum warisan adum waris? Mau ceritanya adum warisan iya orangnya adum warisan iya itu adikku bro adikmu? Bujunya marmi ya no tengeng oh? Iya tengeng adikmu, ini adikmu oh? Iya ini adikku kandung iya orangnya ini untuk bagian anaknya diri bener iso? Iya iya orang tua lah adil belas karo anak-anaknya kok ya terus apa iya mah? Wis aku ini gak terima ini orang tua ngai anak sing tua dewi wajib lagi sing akeh sing ombu ngono wajib lagi kok emang tiga sih dewi aku tiga is prak gak adil lagi gak adil lagi sesok iwangi gejoti kok adikku iwang gejoti yo saya tak cegat dengan kilon kono dak gua kaya apa kau rumput iwang ya tunggu gampang gua tak ke SD nah itu kayak persenan lo yo tak kayak persenan gua kenal lo yo yo gampang so tak ibangan ini sesuk wonge paling idul rono telek-telek yo biasane wong iki lewat idul kuno nak nang sawah lewat idul kuno yo aku cekak idul kuno sesuk genjot di bareng-bareng yo kowe mah wis karena ndang babane ha yo saya tak babane yo yo oke sesuk ya ya sesuk kabari yo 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 mah piye kang aku kowe mah
nesu-nesu ora trimo. Padahal dengan tumpai yus ono wasiate kemarin malah nesu-nesu ku piye ngono. Aku nek malah kuweden dhewe. Ku nek nang opo-opo piye aku ya. Mangko diancem kang aku. Ini apa kan? Gini. Eh? Pengalaman ya ini. Biasa ya tak cerita nih kan? Tak cerita nih kan? Kenapa? Aku main cerita nih kan rumah harus aku kian waris. Lah, aku karo kang aku kis dibagi di Dewi. Lah kang aku ira terima pak Ento si Tek Dewi karo aku. Padahal aku kis sing ngupaini pak Egi aku. Lah pak Egi mak malah wis nulis wasiat lah kang ane. Singkang aku kuwi ra trimo pe bagiane sithik terus nusu-nusu ngancem aku barang mah biye aku malah weden dhewe. Wis gak sawedi, kok tak ewangi nene apa-apa. Bali tenang yo kan. Ku lak kok weden tenan iki. Perang ijak perang. Woi mah aku bali diancem yo. Kok tak ewangi. Terus aku nyeluk tulung tenan yo kan, bali yo kan yo. IP ku nendi mak pe tak jak nguduk tengeng adikku rek gak nono iki. Neng di mak ya. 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 Masuk. Piye rene? Tadi nyiapin jatase is jatah warisan Mbah Kakung iki, warisan Mbah Kumbien. Mbah Kakung warisan Mbah Kumbien. Iya, sangat iki. Mulai jenenge apa jenenge? Brem. Oh, Brem popo. Yo wis moga ngantem iki ngono. Rodal Amerika lagi. Wih rodal. Wih aku ki. Sini kenong. Senarai nembak jadi pitu. Jadi pitu om ya. Yo wih datang wih. Yo eh jadi pitu. Eh ngomong-ngomong ngomongin nek yang ini kini. Biasanya nek gulan kono. Nek gulan di. Gulan nanti kertek ya mbah. Nyaman ke? Mbah nyaman wih. Ah. Ayo, udah makan. Lebih ya, Rono saya. Ah. Ayo, makan. Mau. Eh, dah, kejaduk. Ojo. Arap. Yuk. Berangkat. Ayo, gue mantar. Bin cepat gue. Motor barang kok? Yo, kok sih? Ya Allah, motor barang kok. Ben gaki ku slawange gak ono. Ayo, sini. Berangkat. Dah, isung ini ki swayane sawah. Kang, aku mah nendi yo. Ku batur kok ngono nang opo-opo kok. Kene jebul mah nendi? Ku nak aku dhewean mesti dicegat. Aku wedi. Karo ngenteni kang aku suwe men. Ya bisa, Bro. Siap kan, gimana nih dia tadi wet mau kok? Ben sapi, ben sapi. Iki aku pengen sapa. Aku digawe wedi yo. Ora dicegat yo. Ngali yo senjata se. Gus senjata barang no? Yo rek jujur jagan ora moe gus senjata piwe. Ketemu blak mau aku. Iya kan cocok kuwi. Iya. Ora ganggu senjata, pun nak kanggo ganggu senjata is kalah aku. Idine kang aku bener lagi ganggu senjata. Wes bro kan? Bro, kilo wes. Duh, oke men senjata nih. Main-main di kumpraiden, wow, pasti. Kita apa sih nih ini? Jenenge setul. Setul. Setul ki sing muni ne piye? Tiu, ngono piye? Ki aku sing di. Sing di barang ya. Brimo. Brim. Ki batin ngene iki. Paku iki tinggalan karo wong tuwaku. Iku kena mati wis iki. Ayo. Wis ora. Aman ku panas. Yo ayo. Ku motor. Yo. Yo, bare. Gua kan. Yo. Oke, patah motor. Kemeter di perang.
sehat kene wae piye? Biasane wingi nang kene iki. Wingi nang kene iki biasane. Biasane dewate aku nak aku nang sawah wingi. Yo ngut sehat kene wae ngono. Dani, jero sik jar. Yo. Karo disurvei-survei. Ngono nang perokasi. Ngono nang anu terus langsung din. Yo. Ndak nganu sirae. Dildase. Yo. Ben rek. Dase po pupune. Pupune wae. Oh pupune mikir sebelah aku. Yo. Dase kok mati. Enggak, ya itu pupune wae. Pupune mati piye? Ojo mati pupune wae. Mati. Yo. Yo, oke. Persenane lho. Yo, engko tak kaya persenan. Yo. Wani ngono kan. Kelo, ati lu. Woi, woi, ani woi. Yo, ayo. Yo masuk kurang jarak kok Kang. Bane yo nang kono kok. Aku gak terima warisan wong gerang dikai sithik wong sing. Sopo kowe? Ngopo kowe? Hah? Aku adine cemplok. Kowe lapor iku senjata barang iki. Hah? Kena aku bedil kowe. Kowe senjata barang lapor. Bedil aku. Golek mbak aku pengen muwi rek. Ojo rek. Wong rek pengen bedil aku yo Kang. Ayo, saiki kita selesaikan ya. Wani kuno lanang tenan iki podo jantane. Ku nek cara sing menang sing entuk akeh warisane. Yo, yo. Opo? Rek, ndak tahu. Yo, tangkap. Amanin. Senjata pram. Ini ayo, ayo. Tangkap. Ayo, mas. Kena ngaro, kena brutu. Ma. Kena brutu ne. Kena brutu. Yo. Ya, yeah, tata timbang lek kon Kang. Halo, saya orang kae lo. Ayo, terang yo. Aduh nak, kepengku kan. Terang gua Kang. Tembak Kang. Aduh, woi. Woi. Serap ya. Serap, Bang. Yo. Dik. Mari kita. Mari, Bang. Tembak saya. Oh, tembak. Yo, hei, yo. Tembak. Rasakan rodal. Siap. Gua rodal. Lan. Nyalah blue.
dicari mencabar weh entah ini roda aku rasakan weh pak wah ya tegak neng woi roda woi wajar woi rasakan kita nari coba roda le ayo coba coba roda le rasakan roda aku rasakan tiba aku kita tempat lo ayo yo, serang yo. Gua kan ada sing gede. Cepat rodal e. Gua ada sing gede ya. Coba lah. Nah, Ren. Eh, tak rasakan rodal kowe. Oh, jeda gua rodal. Nah, kowe. Tutupi, Bron. Persiapan, persiapan. Coba enggak sih? Ya. Sodong aneh kakek wajah cemplon ngaruh pengen narik pintu maka tuh dua tiba-tibaan mati kurang kengku mulai aku jangan lupain lah wah aku tiba dan kita lah kek aduh aduh wong emak ngilang nanti wong semua kau no bah apa jo jadi kau ini kau baca deh kau ya pas sastra deh iya bah ini biasa biasa kenapa nopo kok kau tak cerita nih mau biasa biasa kau pame men gitu biasa bah nopo apa tro anak umba nak kono ginaran kau tukaran gue dijual gue ginaran hati mau biasa anakku dong lapo tembak-tembakan, Mbak. Neng di. Neng jatinan kono blon. Jatinan blon kono to. Blon kok kono? Iya. Kono buka iki celah.
Mbak mati salah jia anakmu. Ayo, ayo, terma aku. Ayo, ayo, ayo. Ayo, wis mlayu gak? Hah? Gak iso. Gak iso ngopo? Wis. Ning ndi, Le? Ayo, terma aku. Yo, ayo. Lapor ini pak. Begini dong lapor. Begini ki. Aku pengin bantai adikku ke lo. Bang nopo bintunggalik kau bantai-bantai. Nah, aku untuk warisan residu diwi adikku re untuk tes diwi ki biye. Aku masa omongi oleh Pasiate. Gimana dinopo kita mesti rotel tuh kita. Hah? Pasiate bu, mau tulisannya mau toh. Nopo kok jeh rat rimo. Aku sing tuh diwi ki wasri untuk bagian sengaka. Kowe mah tak omong kowe tak sekolahno dhuwur. Adimu ra tak sekolahno, wis kurang piyene. Adimu lho delon mung ning omah ngopeni pae karo ngopeni ternake, sapi, ning sawah. Kowe wis nek kantoran, semamu menak. Wis kurang opone. Tak omongi yo le oke bondo iki gak dienggo mati. Ambil tunggal loro kita, sing apik, sing akur. Oh iya. Masa mbi tunggale dhewe dong tukae saiki dong apian wae karo tunggale rasa dong tukaran. Iya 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 Pak. Wis maaf ya, wis aja ndikok terus Kange sing salah Kange. Iya Kang. Wajire iki Kange sing ngei contoh sing apik kanggo adine. Kabeh iki mau ulang-ulang apa gimana. Wis saiki dong akur. Iya mulai kuwi-kuwi rasa tukaran. Soalnya apa bondo ini rago mati. Iya pak. Wes ayo saya ayo balik wes sore sama cek atau nacek. Maaf yo maaf kamu yo. Wes pak ini di depan ini terlalu banyak. Ayo saya wes sore. Wes kita balik masalah. Ayo balik. Ya ini kan ada jatah aku. Apa bocah? Dah. Pak ini. Apa gini gini ini apa? Hei hei ngapain sih? Ayo leh balik guys bengi. Ayo balik pak ayo. Ayo pak. Aku masih ngingin kak IP ku yo kang aku IP yo. Kemarin di Tukono, kemarin di Tukono apa? Kemarin di Tukono cuma limo. Kemarin di Tukono sapi yang main. Jangan terlalu abrak kenopo. Kamu loh ke aku laga yo warisan. Mana dua akur nugi lo? Tukang ngarit, tuh aku lo tukang ngarit. Ya boleh mana? Oh, apa? Tukang warisan warisannya buat apa? Pacaran tuh.